Dar kelima ya dar walimah pramila wujudipun sukul punar pranyata bilih pinanganten saribet menika sampun mangucap janji suci sineksenan para sepuh lan aji sepuh kanthi sadat tauhid. Salajengipun pinanganten saribit badhe nindakaken adicara dhahar kalimah dulangan ingkang kaping 1 mertandhakake tekaning rejeki. Mugi-mugi anggenipun nglampahi jejodohan tansah pikantuk rejeki ingkang barokah ingkang melimpah manfaat fidunya wal akhirat. Amin amin ya robbal alamin. Mila wujudipun sukul punar menika lincip dhuwur ingkang winasan tumpeng ingkang pinaringan artos tumekaning pangeran. Dados rejeki arupipun napa mawon menika rejeki saking Gusti ingkang Maha Agung kedah dipun syukuri sepinten-pinten wontene insyaallah rejekina barokah manfaat dumateng keluarga. Salajengipun dulangan ingkang angka loro mertandhakake tekaning jodoh. Mugi-mugi anggenipun nglampahi jejodohan saged langgeng selami lamiya wiwit donya ngantos dumugi ning akhirat saged pinanggihan kanthi rahayu wilujeng slamet. Jangkep dulangan ingkang angka 3 nggih menika mertandhakake tekaning ilmune tiyang bebrayan. Mugi-mugi anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung tansah pikantuk rahayu tebya ing sambikala pikantuk rejeki ingkang barokah manfaat di dunya awal akhirat saha pikantuk momongan-momongan ingkang soleh lan soleah ingkang dipun gulwentah sesarengan kanthi kebak tali katresnan jati. Wah rupane iki mantene rada luwe temenan iki. Alhamdulillah barokah. Lek saged ditelasne Mas tumpeng niku tegese tumekaning pangeran. Dados rejeki ingkang arupi napa mawon menika rejeki saking Kang Maha Kuwaos pramila kedah dipun syukuri dan dipun nikmati napa ingkang dados panduming Gusti ingkang murbeng dumadi. Adicara dhahar kalimah sampun paripurna. Salajengipun ndungkap adicara angunjuk tirta wening. Tirta ya banyu, wening ateges resik. Pramila ngunjuk tirta wening mugi-mugi pinanganten saribet tansah pikantuk werdine Gusti ingkang Maha Ening ya Gusti ingkang Maha Agung kang murbeng dumadi saengga anggenipun nglampahi brayan tansah pikantuk mergi ingkang leres saengga keluarganipun tansah pikantuk rahayu wilujeng slamet. Menika filosofi saking adicara angunjuk tirta wening. Lan nika luar biasa nika pemandu temune Ibu Pangrambusana sangat profesional, sangat banyak pengalaman saking Tata Rias Riko Sanggariko pramila dumateng para kadang kinasih para tamu dan segaran bilih ngersakaken tata rias ingkang sampun profesional, sampun melanglang buana, ampun kesupen mundhut mawon utawi hubungi mawon dumateng Sanggar Rias Riko ingkang jumeneng wonten kolaborasine wonten Dawu kalian Kromengan. Adicara ngunjuk tirta wening sampun paripurna. Bandarna dhisik. Kerisnya dilepas rumiyin kalian slop nggih, kerisnya dereng lepas kesupen.
Duh Kanjeng Ibu minangka pepundhen kula saha Kanjeng Rama ingkang ukir jiwa raga kula sangangulan sedasa dinten Kanjeng Ibu kula wonten guwa garbanipun Kanjeng Ibu ngantos lahir dumugi ing dewasa kula dereng saged ngremenaken manah panjenengan Ibu dalah Kanjeng Rama nanging wedal punika kula badhe nyuwun pangestu panjenengan bilih kula badhe amiwiti madyaning bebrayan agung Kanjeng Ibu. Iya nggih anakku pangestu tak tampa liwat dongan Ibu ya nggih tampan sing ati-ati momong keluargamu. Muga-muga anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung. Tansah pinaringan nugraning Gusti ingkang murbeng dumadi nggih anakku. Inggih Kanjeng Ibu, pangestu panjenengan kula tampilan kula pundi kula dadosaken jimat. Salajengipun pinanganten kakung nggih menika Nak Mas Bagus Sahrul Gunawan sungkem dumateng Kanjeng Ibu dalani Mas Ayu Viadia Priski sungkem dumateng Kanjeng Rama. Dan sembah niring ulun kapur perisang muruping rat sahanane kang